sawas sayu ger sing sayu lan uga sing rukun ditata barisaning para satriya-satriya cipta budaya. Ayo. Iya. Ayo pakene kan triblaning trek dinasing para turangga cabe rawit. Ho. Ho. Ayo nduk sing ati-ati cipta budaya indah. Ya lolo ya oh ya oh ya oh wah turangga cilik ya turangga cabe rawit man. Oh ya. Ayon kapya gawe kumpul takon sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi sraka iku datang jemu nyawiji ing tanemu condonge kalbu lampai ayun-ayun ger lampai ayun-ayun Pinarana para rabu kanca-kanca kali turi.
oh da ha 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 dan lo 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 sing kong aja oh lo le ha oh ya ha yuk hey oh hey oh ha yo up Awas ayo ger. Ya. Hae. Oh. Hae. Oh budaya urip nek kok kaya ngene asik ayo blek Mas Pramolo iki tayangan yen awan radoyan mangan mok klisi
Yuk. Oh. Sos. Goyang sithik. Sutini ki mung teko, anake rada gembrot. Iya. Kowe nek ngendi pirang-pirang dina tak goleki ra ketemu. Digodhol sapa? Apa kae nganggo klambi biru saja pantes tur katone ayu yen tak sawang apong guyu jebulane anake Pak Setu apa bisa dik aku nyanding sliramu prawan desa anteng torya lugu awake cilik ora pati lemu ayen ora weruh ning sirah dadi kalu adek Sutini prawan desa anake wong tani ya Mas Dek Sutini yen guyu ora kuwati ya Mas Res Dek Sutini prawan desa sregep ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji jaluk apa dik bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelem rapi ya kudu gelem kaya tuwek biyen ya ora biyen tau nom sapa kae nganggo klambi biru sajak pantes tur kantone ayu yen tak sawang amung goyang guyu aja bulane anake Pak Setu kapan bisa Mas aku nyanding sliramu
desa. Alah, iki kuru saiki. Prawan desa anake wong tani adik sutine ayen guyu ora mati adik sutine prawan desa asragat ngaji dek sutini kapan bisa urip nyariji njaluk kakak tak turuti klambi anyar bakal tak tekani apa njaluk gelang kalung sing jadi watan sliramu gelem tak rapi. Hey, oh op, oh hey, oh ya, just, yuk, look, hey. Lo yuk oh ya oh ayo bergoyang bersama Citra Budaya. Tentunya ada Brigas Audio, Idola Audio, dan juga SGD GP Audio. Hey.
Ahe. Ho ho. Ho. Ahe. Oh ah, ahe, lo lo, oh ah, ahe, oh ah, ahe, yuk yuk, oh ah, ahe, oh ah, ahe, oh yuk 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 yuk, oh. Was ayo kirawas ya sing ati-ati oh oh. Jas akhir aho lo ya oh ya, akhir, oh.